acara 17-an dadi panitia untuk tugas narik sumbangan. Perasaan aku iki cowok paling setia, nyatane sering gagal lamaran. Umpama ketua panitiane orang Mbak Eva, aku ya wegah apa meneh narik sumbangan. Wingi tonggoku reme geger ora untuk sumbangan corona. Dah neo iki sumbangan tak tarik ngene iki. Serapopo lah, sekali merdeka tetap merdeka. NKRI harga mati. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Nak lagi calonmu ora tak gagas. Selagi urung ijab sah, isih sah tak tikung. Sembah lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas ngepot, Pak. Nggih, Pak. Enggak. Kok dalu-dalu ono apa Mas ngepot? Niki lho Pak, badhe narik sumbangan acara 17-an. Oh, tak kira arep sunat meneh kok. Nganggo klambi putih, ketunan najis ya. Mboten apa? Nah, daripada ora payu-payu anu sunat kok pisan no yen sunat ora padha geleran. Ampun Pak, dereng rabi kok Mas Matin. Lah, iya. Badhe niku Pak sumbangan kangge lomba-lomba, kangge hadiah. Lombane apa ya? Insya Allah lombane sedaya wonten. Kejawi niku napa lomba panjat pinang mboten wonten Pak. Lah, dek panjat pinang kan kan? Lah sing dipinang sinten ya Pak? Alem kula niki jomblo ngeten iki kok. Meneh manjat pinang, sing dipinang mboten wonten. Mulane sunat meneh. Ane wis tak omongi mau sunat temen yen ora tak beneran. Mana tak kira ki mang arep sunat meneh. Ampun. Lah piye iki? Niku saikhlase mawon jenengan kula tulis sirian mungkin tanda tangan Pak Mahmud nggih. Lah iki ndur dhewe dek kosong iki. Lah niki khusus Bos Mubin. Bos Mubin niku tahun wingi napa nomor tunggal niki mun diisi tiyang, mboten nyumbang piyambak. Wis percaya ning ngono. Bulat wong iku. Angel wong iku wis. Wis niku nek wong anjir karaktere ngene iku wong. Nggih. Lah iki aku Monggo jenengan asta Pak Asma teng mriki. Kula tulis pinten niki, Pak? Wis iki lah. Susuk ta mboten? Ah, ora usah ngono. Aku kok duit semenek susuk kok. Nggih. Kula tulis Pak nggih. Ya. Mboten cekap mawon Pak nggih, kula nerusaken ngene Bos Mubin iki. Ning gone Bos Mubin. Nggih. Alah mbok kasil kok ora wae wong yang bulat. Paling kok mau dikai wis mbok kepik sithik ning biasane ngene kuwi ambek brakel sik. Mawon bulet ngoten Pak. Lah yes, muga-muga hasil lah. Amin nggih. Mboten kula ngarep cekap riyen Pak nggih. Amin. Oke. Semoga kasil. Nggih, amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, kowe geng. Nggih, Bos. Monggo pinara. Monggo pinara. Kok dalu-dalu ana apa ora? Iki lho, Bos. Ada di panitia 17-an penarik sumbangan. Lah kok ora rino ae? Rino-rino golekane mau angel unduh mbako wae berber. Iya ya. Gak iki acaramu apa ae iki? Iki engko ana acara lomba-lomba, ana karnaval ya ana bakti sosial, Bos. Oh ngono ya. Wis ngene ae, genah-genahan. Kowe genah aku yo genah. Ora usah nganggo ngene-ngenenan. Heeh. Butuh mudana piro tak cukupi. Tenan ora, Bos? Ya tenan ah, tapi ana syarate. Syaratnya piye? Nah, ngene yo genah-genahan yo. Ya. Kuwi kan ana lomba-lomba. Heeh. Otomatis ana wong akeh. Iya lah, Bos. Nah, kudune ana baliho umbul-umbul Banner. karo banner Heeh. calon bupatiku. Ya ora iso, Bos. Ngene.
Ya aku sudah digerutuk sak kampung teh tawar nang acara-acara desa, acara Karang Taruna kok dikei politik calonan niku. Ora gelem tenan. Ora gelem ah. Ya wis ngene iku mau sing polake sapa? Pola kae iki mau kaji rumaji metu 700.000. Alah kecil 700.000. Tak duri. Iki ana dhuwit 1,5 juta. Akeh iki ya. 1,5 juta karo 700 ya, Bos. Saiki ki sekolahmu ning ndi? Ana kata-kata tus karo to akeh. Tus iku Iya ya akeh to ya, Bos. iya. Iki mau 700 apa kecil? Iki 1,5 juta kok. Tak tulis iki. Tulis tapi kok dhuwur. Ya, wis tak Wah, siapi. cocok iki. Wis syaratnya karo iki engko. Ono syaraté nah iki, Jeh. Apa neh? Iki kan lomba-lomba ya. Ya, RT ku RT telu. ya kudu menangno. Ya ora isa Bos main curang ah iku Gampang karek. Sit. Lho Menang. mau panitia juri-juri liyane piye? Alah kayak ku angel lanjut terakhir kok. Wis tak tulis 1,5 juta iki. Gak iso tenan. RT ku Iso. gak iso mau menang Ya no. iso. Alah angel panitia aku angel ini. Tak tambahi 5.000. Dadi 1,5 juta luweh. 5.000 ki opo ora entuk kinerja ini Indomaret. Ya, tapi kan ini dua iki eloke dua iki 1,5 juta luweh. Engko tulis ning kene aja 500. Tulisan 1,5 juta luweh ngono ya. Aja luweh 5.000. Tulisan 1,5 juta luweh. Tulis iki. Sik ono syaraté neh. Apa neh? Iki kan jenenge lomba. Heeh. Nek rampung ono seremonial ning panggung kok ngene kok ya nyerahno Acara Piala. puncak, ya acara puncak itu. mbok piye caramu aku melok nyerahno piala, melok nang ndur panggung nyerahno piala. Sik lah, sebagai apa sampai nyerano? Tokoh masyarakat ta mosok ora iso. Toko masyarakat apa aku alasan Engko kan apa? ning mic kan ning podium ngene. Untuk lomba misal yo, Heeh. lomba tarik tambang dimenangkan oleh RT 3. Ya. Untuk penyerahan piala akan diwakili oleh juragan mobil. Kita pantes ah. Seragam jelas ya, Bos. Aku alasan kok ngene gini petinggi bareng iku. Tokoh masyarakat. Toko apa lek, Bos? Wah, ora kenal aku bocah iki gak beres. Gak iso tenan. Gak iso tenan iki. Ya ora sido. Rasido. Wis ngene ae. 5.000. Juragan mobil metu 5.000 iki. Aja tulis juragan mobil. Tulis hamba Allah. Nah, Tulis tak nomor 1. Metune 5.000. iki balik iki ning kantong ajaib. Iki anggar hak metu duite. Peciret ya ora metu ngono, Bos. Lah ketang-ketang kelas. 5.000 ikhlas. Balik, Bos. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh wiwas suwene pol ngecepres peciret metu 5.000 lontong karo botok omong tok.